nyuwang panjrahing sarwa rukma renggeng manik mawa retna Prabanya sumirat kenyaring tejo liweran lur kilat sisiring kadit wimbuh kekanta mreminging katiyut ing maruta manda saparan mangambar kungas Tidem jroning pananggilan semune kawuryan wigatining karsa kaparing nata Matswapati Prabu kang miyos tinanggil bedolan saban-saban aganti Prabowo kekas ketare tias kang sami sumewa tan ana nyabawa yo durung sawatara suwi saprataning wayah Prabu ing Dwarawati pun kangge ngaturake pambagya Panakarama muga tinampa marang wayah Prabu ing Dwarawati. Nun inggih Kanjeng Hyang Prabu lulus raharja sowan Niskala Hyang Prabu sawangsulipun sembah sungkem kula mugi kunjuk
padoyang Prabu Wirata kawula nuwun. Iya nggih. Ingsun tampa kanthi lega tiyasing pun kaki bekti saka wayah Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nuwun Koko Prabu. Ri paduka ugi ngaturaken pasgahan panakrami. Mawantu-wantu kunjuk ing rasa paduka njeng Koko Prabu ing Dwarawati. Nun inggih Yai Aji. Raharja swangkone skala Yai pangastawa katunya Yajeng Amarta. Nun inggih kacadhong tangan kekalih kapundhing mestaka mugi dados jimat paripih Koko Prabu. Jletheng Kresna kakangku, aku uga ngaturake pambagyaarja katur marang Jletheng Kresna kakangku. Iya Dimas Werkudara. Ndak tampa perbagian kadang para siadi ditampa pangestuku ya Werkudara. Iya. Ndak tampa tang loro ndak gegem dadi mustika. Mimbu ana mulyaning uripku pangestu saka Jletheng Kresna kakangku. Werkudara iya. Nadyan kula mboten kantun duh Koko Prabu. Sungkem mugi kunjuk patuko njeng Koko Prabu ing Dwarawati. Ya kaipe tak tampa banget maku Yai, ditampa pestaku ya Dimas Arjuna. Nuwun nyibat ing pamundi kula saya jimat paripih Koko Prabu. Sembah kula kanca Koko Prabu, sungkem kula katur Koko Prabu. Iya Yai kembar kemanikan tak tampa siade bekti marang pun Kakang Yai. Nggih. Putu Prabu Sri Bathara Kresna. Lega tiyasing pun eyang dupi wayah Prabu wis kepareng rawuh ing Pandhawa Wirata kene. Upama wayah Prabu ra enggal rawuh pun kaki daya-daya utusan Atmajaku Utara Pewirat Sangka munggahi Siseta sowan marang Praja Dwaraka hambaya ngirawuh paduka wayah Prabu Prateng Wirata kene nggih Putra Kresna. Nun inggih Kanjeng Hyang Prabu. Mawantu-wantu kewayah nyuwun pangapunten radi randhat anggen kula sowan Hyang. Sabab menapa nyawe saking anggen kula kedah pranata Narapraja Dwaraka ing badhe kula klang rumiyin Kanjeng Hyang Prabu. Oh, ngono nggih. Nggih. Iya, syukur bagi sewu. Hyang Prabu, gandeng kula sampun sowan. Kepareng kok ngayah cumadong dawuh. Mangko wigatos ingkang pundi dini paduka Kanjeng Hyang wanterhanipun wayah ing Dwarawati Kanjeng Hyang Prabu. Hanjrah ingkang puspita warung. Kasliring samirana mrih. Sekara kadung ngas kandanyo maweh raras renaning priya Ya nggih wayah Prabu Sri Bathara Kresna. Mulanipun kaki hanganti-anti marang rawing putu Prabu.
ora liya mung kejaba pun kaki nerusake mungguh apa to kang dadi rerasananing kadangira Pandhawa nggih wayah Prabu. Kapitung wis rambah kaping pindho buyutku Pandhawa nggone nyuwanake duta marang Praja Ngastina ingkang wigati nakokake bab besok kapan oleh Kurupati bakal mbalekake Praja Ngamarta marang Pandhawa. Duta kang sepisan yaiku putuku Kunti Talibrata ingkang budal nanging gagal wigar tanpa karya. Kapara Kunti seprene durung bali marang Praja Wirata isih katremapan ana ing panggombakan diripih dening putuku Siyama Widura. Niki ingkang kaping pindho hangutus yaiku putu Prabu Sudaksinaya Prabu Durpada ing Pancala. Nanging tumekaning Praja Ngastina malah digawe wirang dening Kurawa. Nggih. Ya kanthi dasar waduling putuku Durpada ing mangka wadul mau keprungu dening para narendra kang padha tresna marang Pandhawa. Mula nadyan para ratu mau ora kasuwun dening Pandhawa malah wis padha rawuh saka negarane dewi-dewi. Ingkang wigati kepengin banget enggal diperintah dening adimu Pandhawa ngluruk perang marang Praja Ngastina nggih Kresna. Ewadene buyutku Puntadewa durung mulung pikire sabab isih ngenteni marang buyutku ing Dwarawati. Arak ya ngono to nggih Puntadewa. Nuninggih kaluhuran Kangjeng Hyang Prabu. Duh Koko Prabu. Lakar kaluhuran sabdanipun Hyang Prabu ing Wirata menika wau. Ri paduka ngrumaos tasih gadah sangsa agung minangka kusiring Pandhawa. Ingkang menika duh Koko Prabu. Kula sakadang namung nengga dhumateng dawuh Panjenengan Prabu ing Dwarawati kados pundi? Ya Diteng Kresna kakangku. Tak jaluk kanthi banget aja dadak nganggo tida-tida nggone bakal dawuh marang aku sak sedulur. Yen pancen kaslak ora kuat rasane atiku nyumurup lakon-lakon kang digawe lan ditindakake dening Kurawa. Kaya-kaya aku ingkang mundika turu jak puluh jemangkah marang Astina ngobrak-abrik marang Kurawa kabeh. Sabab dheweke wis padha ilang rasa kamanungsane. Wis ilang tata kramane, wis ora ngajeni marang pundhene. Lan wis mendem marang kampuktene. Ewadene bakal tumintakku mau isih dipenggak lawan barep kakangku. Kudu ngenteni dawuh saka Sideng Resna kakangku. Nuninggih Koko Prabu. Keparenga tumuli paduka paring dawuh. Kedah kados pundi tuminta ing Pandhawa awit kula kaslak mesakaken dhumateng para narendra ingkang sampun sawetawis dinten. Anggenipun masanggrah kanthi waragat piyambak-piyambak. Wigatos nengga dhateng dhaipun Kangjeng Prabu Sri Bathara Kresna. Wiladalah ya jagat Dewa Bathara. Nuninggih Eyang Prabu Yayaji lan Dimas Werkudara padene Yayi KIP. Rumaos bombong raos sing manah teka semanten pakurmataning kula tampi ketitik kula pintados supados nderek ngrembak ing bab ingkang sakelangkung gawat tuwin remit menika Kanjeng Hyang Prabu. Putu Prabu iya. Nuninggih Hyang bilih kula kepareng atur pamrayogi langkung utami menawi Yayaji menika njangkep pipitangan Hyang. Yayaji petangan menika janipun kedah kaping 3 lho Yai. Inggih menika miwiti nengahi dalah mungkasi utawi lair gesang lajeng seda. Menika nama jumbuh kaliyan wangsa luhur Yai. Dene kababaripun keparenga Yayaji kula suwun kasdu nglampahaken duta ingkang wekasan
ingkang suraosipun nanteng dhumateng Kyai Prabu Duryudana menggah kados budi keparengipun. Menawi negari Indraprastha tuwin sepaling negari Ngastina tetela dipun kukuwi dening Kyai Duryudana, ateges piyambakipun ingkang mblenjani janji sami kaliyan sampun jarak dhumateng dak-dakaning pasulayan. Lah menika namung sumangga Kyai Jengamarta. Makaten atur kula Yai. Duh Koko Prabu. Ajar sing manah kula duwiri paduka nampi dawuh saking Koko Prabu ing Ndhuwurawati. Namung panyuwun kula menawi saged wangsulipun praja Ngamarta dhumateng kula sakadang. Mbok inggih mboten dadak mawi pecahing dada teng ludira kemawon Koko Prabu. Nun inggih Yai Aji. Mila kedah wonten ingkang bangkit ngripih dhumateng Kyai Prabu Gurupati Yai Aji. Lah. Gandeng buyutku Puntadewa wis sarujuk awenigening wayah Prabu ing Ndhuwurawati. Banjur sapa nggih prayogane inggih minangka pengawak duta wekasan Prateng Praja Ngastina Puntadewa. Werkudara mbarep kakangku apa? Sapa Dimas ingkang patut pinrecaya minangka dutaning karahayan angripih Kakang Prabu Duryudana Werkudara? Iya. Saka pamawasku. Sapa meneh yen ora jeteng resna kakangku dhewe ingkang minangka pengawak Pandhawa menanting marang wong Astina. Lah Werkudara kuwi jumbuh lawan rasaku nggih padha karo anganganku Werkudara. Nun inggih Kakang Mas menika nunggil pikajeng kalian kula Kakang Mas. Koko Prabu, nuwun kula Yai. Gegandhengan sedaya sampun sami rujuk paduka ingkang minangka pengawak Pandhawa. Ingkang menika duh Koko Prabu, murih kasembadaning lampah sawetahipun kula pasrahaken dhumateng paduka Njeng Koko Prabu. Mugi kasdu minangka sulingri paduka Pandhawa wigatos angripih murih lirihipun Koko Prabu Duryudana Kakang Prabu ing Ndhuwurawati. Lang-langing driya mangu mangun kung kandhuwan rimeng lerlena tanpa kanin. Yang tang tulusa mengku sang Dyah Utama mangkono sang nata muda wus nyolon ngrerepa nun inggih Yai Aji lakar menika ingkang kula entosi Yai. Mugi Yai Aji kersa hangatipun Kakang Prabu negari Ngastina. Eyang Prabu, wayah Prabu apa? Gegandhengan kewayah sampun kapitados dhumateng para kadang Pandhawa. Kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu wigatos badhe ngayahi jejiban luhur menika Kanjeng Eyang Prabu. Nggih buyutku ing Ndhuwurawati tan pegat pangestuning pun kaki muga tansah jumurung marang tindaking wayahku ing Ndhuwurawati temah lebda ing karya lan tak pundhut aja tida-tida ya nggih oleh putu Prabu Kresna sabiyantu marang Adi Pandhawa ya nggih. Nun inggih Eyang Prabu sampun dados patembaya kula kok Eyang. Gesang kula sramakaken kagem wilujenging para kadang tuwin jayaning para Pandhawa. Mengkono nggih, nun inggih Hyang Prabu. Ya syukur pagi sewu. Yai Aji, kula wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwun dene paduka sakadang sampun pareng pitados bateng pun Kakang. Minangka duta wekasan Yai, nun inggih. Ingkang menika daya-daya pun Kakang nyuwun pamit. Tumunten bidal sakmenika Prabu negari Ngastina Yai. Nun inggih Koko Prabu. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Mugi-mugi rawuh paduka Ngastina dadosa sarana
Engetipun Koko Prabu Duryudana dumateng perjanjian ingkang sampun sami dipun sarujuk rikala sesukan dadu Kakang Prabu. Matur nuwun Yai. Dimas Werkudara pun Kakang njaluk pamit lan siadi meling apa mangkon Kakang Yai. Ya, nderekake Arja budhaling Kresna kakangku. Aku meling yen kira-kira Kurawa rembuge uleg lan ora gelem balekake Praja Ngamarta. Jriteng kakangku tak jaluk diagi baliya. Perlune aku genti sing teka nyang Praja Ngastina. Kurawa tumulin bakal tak tuduhake marang dalan neraka jahanam tresna kakangku. Dimas Werkudara iya. Yai KIP kula wonten dawuh. Pun Kakang ngundhut pamit Yai. Lan siadi mitungkas pemarangipun Kakang Harjuna. Nulinggih. Sembah kula ndherekaken jingkaripun Koko Prabu Ndwarawati. Mugi-mugi marang kita saha manggih pasuki. Kula namung nyuwun dhumateng Koko Prabu. Bilih mangke suruping Surya Dering dumugi Ngastina. Kepareng Koko Prabu ler wonten ing panggombakan kemawon Kakang Prabu. Waduh, adikku adikku. Semono pangmaning saji marangipun Kakang Yai. Lah upamane Kurawa bakal gendak sira mangpun Kakang, apa kira-kira ya kurup pun Kakang nandhi marang Kurawa mau Yai? Ning nadyan mengkono, ya pun Kakang bakal nindakake marang pitungkasmu Yai. Kejaba kuwi siadi meling apa meneh? Sampun Koko Prabu, dieling-eling sik. Siadi arep titip apa marang pun Kakang karo wong Astina. Mboten titip menapa-menapa. Ora kirim layang karo sing ing Astina kana. Nuwun inggih mboten. Syukur wis temu kowe Di. Syukur bagi sewu. Yai kembar, nuwun kula pun Kakang mundhut pamit Yai. Nuwun inggih ndherekaken sugeng Koko Prabu. Siadi meling apa marang pun Kakang. Oh inggih. Kula suwun saksamunipun Koko Prabu mangke pinarak wonten ing panggombakan. Menawi kondur dhateng Wirata, para Kanjeng Ibu ugi kajarake kondur dhateng Wirata Koko Prabu. Inggih, Koko Prabu sampun Kanjeng Ibu, Kanjeng Koko Prabu. Oh iya Dimas. Tak wigateke piwulingmu Yai. Lajeng sinten Koko Prabu ingkang kepareng ndherekaken jengaripun Koko Prabu Ndwarawati. Yai Aji, pun Kakang cekap piyambakan kemawon bidhal kula Yai. Inggih menika duhe Yang Prabu Yai Aji tuwin sedaya para kadang. Sak pengker kula sedaya tansah hamangya suka basuki hayu-hayu rahayu niskala Yang Prabu. Nyewat langening kalang nyewana klara panda muncara tinon reka konang surem sorote tanpa padang
buyutku nggih Puntadewa wonten dawuh Kangjeng Eyang lega diasing pun kaki dene Kang Raka Dwaraka wis kepareng minangka sesuling para putuku Pandhawa sakadang nuninggih ing mangka pun Eyang ora bakal kilapan tata gelar kuwi buyutku nanging sejatine iki ngayahi Darma mung kejaba diwaning adil ya pukulun Bathara Wisnu ingkang wis pinarengake ngungak marang jangkaning jagat nggih nuninggih Eyang Prabu mugi-mugi tintahipun Koko Prabu menika wau dados sasrana tentreming jagat Kanjeng Eyang iya nggih Puntadewa marayu nggih buyutku Pandhawa kabeh padha enggal ingsun kanthi munggah ing sanggar palanggatan nyanyuwuning ngersaning Hyang Manon muga Gusti tansah ngijabahi munggo apa ingkang dadi kekayawaning buyutku Pandhawa ya hayu tak dherake mangsah pati kakekku monggo kula dherekaken Kanjeng Eyang kulup seta wonten tipaning Kanjeng Dewaji maradhake metu jaba nggih dawuh ingsun iki tumuli perintahna marang para kadangira lan para punggawa yaiku kinten padha nguntapake budhaling Sang Duta Agung tepanganing Jaban Rangkah karepe bisa nyembukun caraning Sang Duta Agung mau ya nggih sedhi Kanjeng Dewaji Sang nata kundur hangadaton Sweet
ke